Dek jaman biyen ing salah sijining desa. Ing desa kasebut ana mbok rondo sing urip dhewe. Ora ana putra utawa sedulur. Amarga urip dhewe mbok rondo mau kepingin kagungan putra. Saben dina mbok rondo donga awan wengi ing ngarsaning Gusti. Duh Gusti, kok kados mekaten gesang kula Gusti. Gusti, kalau sangat kepingin kagungan putra, kepingin sangat kagungan putra Gusti. Mugi paduka maringi kula putra. Duh Gusti, pripun nasib kawula menawi benjang boten wonten putra Gusti. Gusti, kalau suwun kanthi sanget paduka nganugrahaken dumateng kawula putra utawi putri kakang rencang utawi kanca gesang kawula Gusti. Dheweke yakin menawa panjalukane bakal dikabulake Gusti Allah. Mbok rondo anggone tetungga awan bengi ing omahe. Anggone tetungga mbok rondo kuwi keprungu buta sing kebeneran liwat. Buta ijo banjur nyeluk mbok rondo supaya metu saka omahe. Mbok rondo kaget ngerteni ana buta ijo ing ngarep omahe. Aku ngerti tiap bengi sok tedonga wae tedonga jauh anak tak wae nang aku jauh janji ya Apa? Priye janjine bojo sen pengen nyambut anak kowe tak wae nang janjine 17 tahun tak cukup maneng anake gelem apa kowe mbok rondo. Insyaallah Gelem tak paringi anak siji anak lanang konek 17 tahun tak cukup. oh yo Tak Gusti kalau anak lanang tak tangan anak saku saku tampan orang anak iki bayi tenan kok priye iki bayi tenan. nek wis
wis 17 tahun nek parani meneh. Oh yo, itu pengen temenan ya. Yo. Tunggu. Nah, itu peningan janji ini 17 tahun tak cukup anak itu. Wis. Manten Gusti paling anak. Limang tahun sakwise buta teko ana omahe Mbok Rondo. Ora krasa anak lanang sing ditepake wis rada gedhe. Wis kena ngubatir Mbok Rondo. Ridul. Ora krasa wis wektu 5 tahun sakwise buta ijo teko ana omahe Mbok Rondo. Si bocah sing dititipake kala wau wis gedhe, wis kena ngubatir Mbok Rondo. Timur Mas, kali tak paringi jajan. Apa ngene tak kei jajan. Ora krasa wis 17 taun Timun Mas karo Mbok Rondo isih saling menyayangi. Ora krasa jebolane wis 17 taun suwene. 17 taun kurang sedina. Paling lebih koyang, tak aku kemana? Nanti nu bikin kecilnya kok terus tahu nu pakai nanti. Tak sebulanan kak. Apa lagi? Sebulanan apa? Kau kita makan sih. Wah, coba mau tangan tangan nih. Oh, sebulanan apa cuma? Kuton apa ikol mana kali? Makan lagi, ayo. Kebon Lama banget, nah ayo rusak pun kumpul wong lanang kaya Pak Gusti panjenengan sing rasulah. Wah, jen lanang Pak kalah iki. Wong wedok nek ngono ya. Wong wedok nek kon kalah karo wong lanang yo izin ya. Jajan sering-sering ae. Kuton. Kita kan wong wedok wong lanang. Kantos temen. Panas wis belajar. Iki apa meneh iki sing anu? Pak nyongit jeneng sapa to, Mak? Yen kok kecil iki kok ora tau pakai ke nanti pakai ke. Jane pengen ngono, kalau pakai ke. Bapakne iki mati kayak bayi sing nang tengah. Oh alah. Wis nono. Oh, agak umur sebulan para wulan iki sepuh wis ora ono. Oh pas nyong isinan jero kandungan ke pakai nono. Oh, Awak saya mirip-mirip sama gue. tenane. Tenang. Oh alah. Ora ketang rokok okane nah iki muli nang iki nanti. Kok sepet temen Mau kok. coba iki. Nono banyune sekone iki kok. Ya opo? Aku wis mak aku wis. Enak-enak kos. Lumayan. Kok jago. Jago kuning. jendal kata siji. Sanjane sopo to mak? Ono sanjane. Janjian karo buto ijo To ijo, to apa to mak? buto ijo kae sing gedhe gagakan. Oh, biyen ki maringi opo ngono kae itu. Ya wis bar 17 tahun ora cukup. Nyong mak.
cukup waktu hijau. cukup satu ini bisa wayahe 17 tahun iki meh ono wong marang diri Sopo kuwi? Toichu Sopo mak? Waktu hijau. Waktu hijau ke sing ngomong apa medeni? medeni Toichu kuwi Walah, simbut hawa yo rambutnya rambutnya gembel mae dia Wedi. pertama ke wedi Ning kuwi kuwi iki apa? nyong urip nang alas jadi paringi anak karo batire kuwi anak kuwi Anake Mas ke nyo. yo Juga nyongke anake Mbak Toijo. ya iya dikai karo bakti Terus piye nek 17 tahun mak? nek wis 17 tahun kuwi anak dijaluk priye carane tetep aku tetep nyong ya ora lilo nek kuwi kok Tak nganggo suwana kok. Wah, kok tak jane wis semua. ayo kuwi jaluk tulung karo Mbak Jayo nek iso Terus saiki makan mak. ya iya Yo wis tak nyuwun pamit mak. yo sing hati-hati ya Yo. Ki kaya wis wayahe 17 tahun. Kok rasane kaya mbak itu kok kaya arak teko. Iki carane yo tetep ora lilo nek Timur Mas di jalur Mbak Kuto. Ono apa, Pak? Lak janji anak kuwi tak cukup. Saiki lah lumayan itu Mbak. Iki saiki gak 16 tahun bujur pirang-pirang Kurang sedino yo tak ditunggu dino sepenginang ini belum apa aku tak pamitan dikit tak cukup esu Aku sih supaya Mbak saiki wane kayak lu ngarit apa anu hati ini aku kalau kali rokok iya tak cukup esu aku tak pamit yo sih tak main nang malah itu bahas sama ini coba aku tak pamit ke apa yo nangis Tahu bagaimana di Kongo